piye-piye apa enek apa aku njaluk dirabekne jaluk dirabekne aku mbak nang ngono karo sapa karo sapa to nek iki lho sing dene sing ayu-ayu perawan kabeh ayo karo perawan kabeh iya sing penting jangkep awake jalan yo mesti kabeh lah yo sing jangkep ngono lho apa yo enek sirah ninggal sirah yo ora enek lho piye lho wong iki jane padane pitik sing penting ngono ayo nah ayo Mas Dados Mas ya Ibu. Ayo. Simbok piye? Wadeng kuluwe. Ana ketan coba tukok. Simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno. Mbak piye mbak? Ketane abang campuri aku apa kowe enak tenan kuwi aduh simbok penting kawinan aku simbok wis mandhep wedokan aduh simbok ra bisa turu bengi mbok mok pengen ketemu ora gampang wong bebojoan aku apa bojomu mau makan kire tamongi yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan iya piye mbok piye aja ngene piye mbok bisa kalaksana oh ya ono ketan coba tukokno alas simbok aku wis gedhe ono prawan coba takokno piye ketane abang
dongane, Mbok.